Gayanmu kuwi Sum. Aku ra wis ngomong to Sum. Adimu ki rasa mbok gagas. Wis gedhe. Wis iso golek pangan dhewe. Sak bisa kowe ngopeni ibumu. Ning aja nganti ngrusak awakmu, pikiranmu, atimu. Sum, Sumi, Sum, Sum, Sumi, Sum, Sum, ngomong Sum, ngomong Sum, Sum. Ngomong Sum. Lek, apa to Lek? Kae mbakyumu. Kat pikir gelem jak ngomong. Lek Sumi kira yo wis tekan 40 dina Lek. Aku ngentenimu. Apa kurang lagu ngerteni karepmu. Aku yo wis ora nirek liyane nek kangen ngomong kangen rasa tukaran wae mbok dieman-eman hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati bojo satru wae sayangku kangen ngomong kangen rasa tukaran bae mbok diman-eman hubungane wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati bojo satru wae sayangku bojo satru wae sayangku. Kayune Purwa sejati pangira jagat godhong kinarya mambe apratopo kuwong kembang lintang saloka langit Surti Kanthi
tak pondong ing Tilamsari. Wong ayu, aja hati-hatimu aku manjing ing pabaratan. Adipati Karno, Kang Mas. Awang uwong jroning kalih tansah tansah bingung samun kembang kamboja. Sesumpingan kembangnya Kamboja dengan bakar asih tresno kini ket foto ing rasa ing jiwa.
musik. Saya Mas, ono telepon. Halo? Walah, nggih, boleh. Mas, awak dhewe kudu mulai, Mas. Piye Ibu mulai? gerah. Lho, iki ki agek nyambut gawe tekan-tekan Jakarta. Kok terus mulai iki kepiye? Ibu, Mas. Ibu ngopo, Ibu? Ibu ngopo? Ibu gerah. Ya wis ayo mulai. Rasa kabeh kang tumleweng Kowe arep sida mangkat ngajar saiki, Su. iya Mas. Yo. Ngati-ati ya, Su. Ngati-ati, ngati-ati. Anak-anak, pelajaran hari ini selesai ya. Lanjutkan besok lagi. Hati ya. Su, ayo bali mulai mek wesel. Su. Selehno gayamu kuwi. Apa kowe ra kesel? Sesuk meneh. Wes tak syukuri Mas dadi PNS. Ini gaweane yo kan ngene iki. Kudu tak sombong Mas. Apa kuat awakmu, Su? Kuat kok Mas.
timbang kowe, Sum. Manut aku. Aku kuat kok, Mas. Aku sehat, Mas. Sum. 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 Sumi! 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 Bu dokter, garwa kula menika sampun setunggal wulan wonten rumah sakit. Sejatinipun garwa kula menika sakit napa to, Bu? Gagal ginjal, Pak. Sum, Mas. Aku tak pamit yuk, Mas. kowe omong apa to, Sum? Tulung anake, Mas. Ade bakal bali mulih kumpul karo anake, Sum. Aja omong kaya ngono kuwi, Sum. Tulung Mas, aku wis ra kuat, Mas. Le. Le, ibu arep ngomong, Le. Le, ibu arep ngomong, heeh, iya ya. Iya ya. Nyonya. Le, ibu pamit yo, Le. Kowe iki omong apa to, Sum? Wis. Aja mbok tutuke, wis. Ay, Mas, sing metu aku wis teko. Aku pamit yo, Mas. Sum. Yen pancen Gusti ngeparengake kowe bali mulih. Aku nilakake kowe mulih, Sum. Sum. Aja nyebut meneh ya. Aja nyebut meneh. Awakmu tanpa ayang-ayang. Bengimu amungan nerawang. Aja nyebut meneh. Awanmu ana lintang. Coba sebutan asmane Gusti kang ana telenging atimu, Sum. Om ana dandang sangka sabrang apa rupane dandang ong laring dandang curika miwah pedang cucuke wesi
aja sira nyucuk Sri Satuna cucuken sarap sawane wong Sukerto amung pamuji Teguh Rahayu Wiyana Sumi Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Matur nuwun dhateng para kadang ingkang sampun rawuh wonten dinten punika. Kula keluarga Mas Adi lan sak putra saestu nyuwun pandonga wilujeng dhateng Suwargi Dewi Utami Sri Sayekti injih Mbak Sumi, mugi angsal kasuwargan jati. Patang puluh dino baline bojoku wis tak ikhlasake baline ngajunan. Ayo le untuk kaki urip bareng bapak le wis sing tatang tambah ya le. Mas Adi. Tepuk tangan yang meriah untuk kakangnya Dewi. Mas Adi, Dek Dufan, Dek Ivan mana? Ayo kita bagus.
ragaku iki wis saya tuwa. Mantan ono aku aja lunga. Maju le, tak bagus, maju kabeh. Yen ragaku iki sastra untuk cinta dan kemanusiaan. Tepuk tangan untuk Mas Adi. Tepuk tangan untuk Mas Zuba. Ya, sekali lagi tepuk tangan untuk awak tanpa ayawang-awang, ayang-ayang. Luar biasa. Savitri, aku lihat kamu tadi menangis. Wah, satu pementasan yang benar-benar menyentuh hati. Luar biasa, Mas Gondol bersama rekan-rekan dari Sanggar Omah Gondol. Satu kemasan yang manis, menarik dan sangat menyentuh. Kolaborasi yang manis antara sastra gending, keroncong, wayang, plus syair-syair indah. Luar biasa. Sekali lagi selamat untuk rekan-rekan dari Sanggar Omah Gondol, juga terutama kepada Mas Gondol. Luar biasa. Hapuslah air matamu, Savitri. Saya nangis Mas Gondol. Ini kisah nyata kehidupan Mbak Sumi ya. Mas Adi. Saya tidak bisa berkata-kata. Baik, Savitri, kita harus mengakhiri acara ini. Harmoni Sastra Nusantara di kampung halamanku, meski dengan kesedihan, karena diakhiri dengan sebuah cerita yang sangat sedih akhir dari perjalanan cerita ini. Dan inilah bukti nyata bahwa sastra bisa menyampaikan apapun yang ingin kita sampaikan kepada khalayak. Dan pada kesempatan malam hari ini, kami mengucapkan terima kasih kepada Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Kemudian kepada Bapak Dr. Ades Budi Husada selaku Kepala Bidang Pemeliharaan dan Pengembangan Sejarah Bahasa Sastra dan Permusiuman Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Kemudian terima kasih kami haturkan kepada Bapak Tri Agus Nugroho SOS MSc dari Pani Radio Keistimewaan, juga Bapak Siswanto, Ketua RT 04, tempat di mana Omah Gondol berada. Terima kasih juga kepada Sanggar Madah dari Riau, Komunitas Kebumen Mantul dari Kebumen, Sanggar Geba Bupolo dari Maluku, Sanggar Hajuan dari Kalimantan Barat, Sanggar Omah Gondol, dan terima kasih pula kepada warga Desa Dadran, Ngelebeng, Banguntapan, Bantul. Dan saya Savitri Damayanti. Saya Giri. Mohon maaf apabila ada kekurangan kami selama memandu acara ini. Sampai jumpa pada acara selanjutnya. Dan salam budaya, lestari budayaku. Kepada teman-teman para penampil pada malam hari ini, nanti secara bergantian boleh untuk berfoto bersama di panggung
Baik, secara bergantian nanti boleh untuk foto bersama di panggung atau di tempat kalian melakukan pertunjukan tadi. Dari teman-teman Maluku, dari Riau, dari Kalimantan Barat, dan juga dari Kebumen. Mohon untuk bisa atau bergabung untuk kita ambil foto bersama. Atau bergantian, boleh. Dari Omah Gondol dulu.